yen bisa waloyo piye kowe apa kowe ora ngakoni kowe ndeleke wujuding Kresna mula kowe tak ajar kowe tak polo nganti ra duwe daya kena kemayan kowe sing bisa nambani sapa aku sing bisa nambani elok temen ing atase gunung sorang gondro sepiro bisa nambani wujuding Janaka saka kemayanku mek video banjur piye buta aku sejati mung pengen takon ngendi papan dununge Prabu Kresna apa aku pengen diruat kelawan Prabu Kresna sabab sing nyekel wujuding Kembang Wijaya Mulya ora ana liya iya kuwi Prabu Kresna yen pancen kowe pengen golek pangerwatan mara gaget tudune papan ana ngendi papane tutno lan uyaken laku kuah tak tututi wae layar sentuh. Kowe ngopo diruhut balik meneh? Iso dingene-ngene iso malah iki lho jare aku. Mbok kon golek pangurwatan. Ora ana liya sing bisa ngruwat wujudku. Amung kaungkulan wujuding Kembang Wijaya Kusuma. Nanging jare pawongan iki mau bisa nduduke ngendi papan panggonane kang jarepe wujuding Kembang Wijaya Kusuma Wijaya Mulya. Jarene kuwi mau banjur aku kon nututi sak lagune ya malah teko kene meneh pancen
mengko dhisik ki sana. Sira iki ajane orang papan dunung saka ngendi gawe otomatis. Umpama nek sing gedhe pangasone jane digawe manual. Aku iki keyang kabur kanginan. Yang kabur kanginan. Anak-anak iya. Banjur jenengmu sapa? Jenengku Narasinga. Narasinga. Iya dasar para nyata. Yen mengkono kandhane buta barongan blas. Gurimu mau sing jare arep nututi kowe. Kuwi lara-larae piye? Kok bisa ketemu karo kowe? Kula ingkang sowan Kakang. Pangapuramu Kakang andhat anggonku prapta ning Karanggadhang ndelok apa elok temen wae ora ganti tak uyuwi kowe gede pangapuramu gawe ribet Kakang Semar mboten dados menapa sedaya sampun binuka lampahanipun kedah kados mekaten Kakang Semar iya kula mboten badhe kekilapan menawi dados pendhita ing nembe tarak tapa ngramin paduka Sang Prabu Sri Bathara Kresna banjur aku kepiye iki Pak iya pane aku ki ruwate kepiye mosok arep oleh kaya ngene mergo lakon mbok baleni meneh ora mbok pindho-pindho meneh ora Pak ora piye Kakang kula aturi ngungkuli dumateng barongan tenduri jenengan karo ngungkuli wujude kembang Wijaya Mulya nggih Wijaya Kusuma bakal ruwat wonten kahanane buta tapi iya kaya